Salam para sedherek ingkang kinasih wonten ing patunggalipun Gusti Yesus Kristus. Pepanggihan malih wonten ing renungan harian sadar dinten Rebo 18 Juni 2025 Minggu Trinitas kalian kawula Diaken Dando saking GKJ Ciptawening Klasis Boyolali. Renungan ing dinten menika kaserat dening Pendeta Wuri saking GKJ Slogoimo ingkang kaparingan jejer pakaryan kang pinunjul adhedhasar pangandikanipun Gusti ingkang mekaten. Jalaran Kang Maha Kuwasa wis nindakake pakaryan-pakaryan kang pinunjul marang aku sarta suci asmane. Lukas 1 ayat 29. Ing satunggaling wedal wonten kacariyos mekaten satunggaling siswa kasuwun nyebataken bab-bab ingkang endah lan aji ingkang kalampahan ing gesangipun dening sang guru. Siswa menika matur pitaken, bab ingkang endah lan aji menika ingkang kados pundi guru? Sang guru mangsuli, kaya dene kang kok sawang endah, kaya dene mas-masan, omah kang gedhe lan sak piturute. Murid menika mendel sauntawis. Lajeng paring wangsulan mekaten. Guru, kula babar blas mboten rumaos bilih mas-masan. Griya ingkang ageng menika minangka perangan ingkang endah. Sedaya menika namung kita raosaken sekedhap nalika kita gesang. Ing gesang kula ingkang endah lan aji menika nalika kula ngraosaken tresna ing saklebeting brayat kawula. Nalika saben enjang kula saged tangi lan ambekan. Nalika saben dinten kula pinaringan wewengan kangge mitulungi rencang ingkang nembe nandhang lan sak piturutipun. Ibu Maria memuji dhateng Allah awit Maha Kuwasa sampun nindakaken pakaryan-pakaryan kang pinunjul tumrap gesangipun. Bab menika kalampahan nalika Ibu Maria pinanggih kalian Ibu Elizabeth ingkang ugi ngandhut ing yuswanipun ingkang sampun sepuh. Ibu Maria memuji Allah boten namung amargi pakaryan ingkang katampi dening dirinipun, ananging ugi ingkang katampi dening tiyang sanes. Kita ugi perlu ningali pakaryanipun Allah ing gesangipun tiyang sanes supados kita saged ngraosaken bilih Gusti Allah saestu tresnani sedaya tiyang lan boten namung para pendherekipun kemawon. Nalika kita namung ngeneraken kawigatosan kita dhateng bab-bab ingkang pinunjul lan agung kemawon, kita boten badhe ningali pakaryanipun Allah ing bab-bab ingkang prasaja. Kamangka sadaya pakaryaning Allah menika pinunjul ing papan lan wedal ingkang trep. Sampun ngantos kita ngemongaken bab-bab ingkang prasaja nalika kita manggihi pakaryaning Allah ingkang kawawas langkung pinunjul. Mugi Gusti berkahi kita sedaya. Amin.